wis dumugi wahyaning mangsa kala. Wonten titahing Gusti arupi Jalu lan Pawestri pun Bagus Danu Alfian kepareng badhe anjatuk rami Diah Ayu Roro Vina Ruli Setianingrum. Wis katingal tangkepasta temanten kakung menapa dene temanten putri minangka pratandha manunggaling rasa karsa lan cipta. Arsa manunggalaken karsa badhe lumampah sesarengan ambangun bale griya mugi anggenyo badhe lelayaran wonten ing samudraning bebrayan tansah jumbuh kalian kekudanganipun para pinisepuh kanthi manah ingkang wening temanten putri anjengku wonten ing sangajenging temanten kakung minangka pratandha yekti bektosipun putri kalawan kakung madyaning suka boten wonten ingkang saged hananuntun kajawipun Bagus Danu Alfian ingkang badhe anunggalaken rasa cipta lan karsanipun. Tansah tutpuri handayani tiang sepuh kekalih boten kendhat anggenipun nyuwun dumateng Gusti ingkang Maha Agung murih anggenyo jejodohan tansah pinayungan rahmatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala mila paring weling dumateng putra kekalih aja nganti ninggalake babagan ingkang tansah boten hamaranani dumateng negari agami menapa dene masyarakat sekitaripun. Sinengapan sindur warna rekta lan seta minangka pratandha pilih temanten sekalian tansah tinuntun ing reh kautamen sire ing kanestan lire remen dana triyah suka marang sapadha-padha tinuntun binoyong kinempit kempit lenggah wonten ing kursi pinajang